Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, alhamdulillah kompak banget ibu bapaknya, nggih. Wilujeng dalu ugi Bapak Ibu Desa Menturus, ugi Bapak Kepala Desa, ugi perangkatipun, ugi Bapak Ibu panitia napa? Oh, Ibu, nggih. Wilujeng dalu ugi Ibu Kepala Desa Menturus, nggih. Nggih, kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari sumangga Kang Mas paringi wetih warung tendo. Kopi susu tangan asik gedang goreng panas pisang yang disedia akan yorong untuk meja yo jasarane lutruke berdiri sayang asik sindene ayu temenan wes kadung
Nggih, pripun? Kata-kata hari ini Om Sono. Nah, silakan. Yuk, sana kata-kata hari ini. Let's go. Jalan-jalan ke Surabaya. Cakep. Budi Wijaya manten istri. Mewah. Mewah. Yo. Ah, Anget-anget kopi. Susuri gombok rodia. Ayo matang pantunan mas. pantunan ning Iya. jalan-jalan nang kota Cianjur. Cianjur mas. Aduh iki. Budi Wijaya memang sudah manjur lan misuwur ya ora. Ente laras. Yo. Anget-anget kopi. Susuri gombok rodia. Wow. Tembang perdana Warung Tendo J. yang dibawakan saudara Sanana. J. Sanana Disco. Nggih, ning kalau ning menok sampun ngaturaken matur sembah nuwun dumateng masyarakat Menturus. Dene punapa dalu niki acara Dirgahayu Republik Indonesia plus sedekah dusun nggih. Leres. Ngarawaken Budi Wijaya Lutruk Jombang tanggane dhewe. Nggih. Monggo langsung kemawon panjenenganipun barangkali Bapak Panitia utawi Ibu Kepala Desa, Ibu PKK, monggo di sebelah saya ini kok kental-kentul ket mang. Nggih Bu nggih. Nggih, monggo. Monggo menawi ngersakaken lelakon. Monggo. Dipersilakan. Nah, Nggih niki Kak. pripun? Ibu-ibu PKK request mawon sementara mboten napa-napa. Oh niku Nggih. kayake badhe mingga Om Jono. Budi, Niku ibu coklat-coklat mboten ta? mboten. Kok mental-mentul gitu. Nggih. Nggih, saya sambil menunggu neng, monggo dikasih satu lagu dulu. Lagu yang lagi hot walaupun lama tapi lagi booming. Z, napa niku? Pikir dewi. Bukit Berbunga. Oh nggih, Bukit Berbunga. Lagu lama tapi sekarang lagi naik daun. Z. Booming. Oke, yuk, monggo delewung Bukit Berbunga. Yo, masih bareng-bareng Mbak. Delewung anti galau. THC Audio kerja bareng Sound Audio Duri Dewi. Terima kasih. Juga Desa Menturus bergoyang. Wasik. Ibu-ibu PKK-nya juga boleh ikut bergoyang. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja
terima kasih. Satu tembang bukit berbunga nggih, no, ibu Nggih, niku malu-malu. Monggo Oke, ditangi. monggo Yo, Ibu, kula aturi minggaten sasana panggung Ibu Nggih, monggo Tinijaya. Bu. Ibu mosok kula jemput Ibu. Pripun? Nggih yang pakai baju hijau. Monggo Ibu Ibu PKK. Oh, mau tuh Kata Bu, Kak. sajet. Ayo dulu. Monggo dulu di spot. Yuk. Ayo disebut. Monggo Ibu, panjang Ibu PKK. Saya Yeay. persilakan naik ke atas panggung, monggo. Ayo Ibu. Ibu-ibu PKK monggo. Kula aturi minggah. Sampeyan gak gelem munggah kok tambah tak suwe lagi ini lho. Goyang sidik. Monggo Ibu, pun malu-malu. Lulilo, Nah, lulil. ngoten, ayo nang kene. Monggo, nah. Kok ala kadir deh kene. Makin jenengane mboten minggat Hah? gedon lho nggih. Napa? Salahmu sendiri. Lu salahku dewe berarti. Waduh. Ah. Nggih. Ah, nggih. Oh, dancer. Mas. Nggih, ya, pripun? Nggih, niki ibuke nyuwun salahmu sendiri. Salamu sendiri. Nggih, salah sampean. Nggih, Bu Carik juga. Gending yang diminta salamu sendiri. Nggih. Mudune MC-ne karo walu-walu ngoten Mas. MC ini karo lagu. Gending yang diminta salamu Oke. sendiri. Oke, Wah, ada yang satu minta persembahan. gerigis. Nggih, Mbak Putri. Oke, Oh, ada wonten yang- sing minta gergis. Gerigis juga ada salamu Monggo sendiri. Ibu Carik, monggo. Nah. Nggih, Nggih, ala no. katir ten mriki lho Ibu. Jenengan cek mboten ten mriku. Nah, ngoten lho. Kersane masyarakat. Nggih. Lah nggih. Semerap. Sampeyan kali kula nggih tenggo desa kok tenang mawon. Lah, lari penggemar Budi Wijaya lari sabu ben semerap. Ben semerap nggih. Alhamdulillah Mas, penontonnya nggih kuwatah niki. Ah, Sangat full. depan, belakang, samping kanan, samping kiri. Nggih. Tang ngajeng tanggap maling nggih, Bu. Nggih, kalau mau buka desa sampean matur ngoten. Tarikane tapi sing akeh. Ngoten Bu nggih. Agak lemos. Loh. Oh nggih, monggo. Ayo Mbak Ika, bapak ngenten Mbak Ika nggih enten mriki. Nggih, monggo yuk salamu. Salamu sendiri. Belum, Ayo. siap. Luas sudah ku mencintaimu, luas sudah sabarku untukmu. Walau sedikit diri tak menghargai cintaku padamu. Ku korbankan untukmu, ku berjuang pertahankanmu. Walau kau acuh tak acuh, selama
Nggih, lagune napa, Bu? Terus kan sok kuat ah.